Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Salam takzim saking majlis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Giri Nawanuswantara ingkang papan panggenanipun wonten Desa Gumelem Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Alhamdulillah ing saat menika dalem waket sowan ziarah kubur wonten nggih menika Eyang Kiai Para ingkang makamipun wonten Desa Parakan, Kecamatan Purwonegoro, Kabupaten nggih menika Banjarnegara, Jawil Usta. Kawontenan Eyang Kiai Para niku sami kawontenan dalem ingkang asal muasalipun wonten Desa Tegarroso, Kecamatan Parakan, Kabupaten Temanggung, nggih wonten makamipun nggih menika Kiai Para wonten. Alhamdulillah wonten pundi kemawon ugi waket silaturahmi lan ugi waket ziarah kubur nambah paseduluran dumateng para sedulur. Salam takzim dalem dumateng para kasepuhan, sepuh, aji sepuh, bini sepuh, dalah ingkang pun sepahaken wonten wilayah-wilayah tertentu. Salam takzim dalem ugi dumateng sedaya ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten papan panggenan pundi kemawon. Salam dalem ugi dumateng nggih menika para pecinta alam. Salam dalem ugi tumuju dumateng Sorot Nuswantara. Salam dalem ugi tumuju dumateng sedulur sarkuk wonten papan pundi kemawon. Ugi salam dalem tumuju dumateng komunitas ingkang wonten pundi kemawon lan ugi komunitas Turki utawa Turut Kecing. Anggenipun lelampah wonten papan pundi kemawon niku atas dasar remen utawa wonten pengendikan kun aliman au muta'alliman au mustamian au muhibban wala takun khamisan fatah. Boten saged dados tiyang ingkang mangertos nggih latihan bibina usina. Anggenipun bibina usina nggih pun boten koper merga wonten kesibukan linipun nggih au mustamian latihan midhangetaken. Usana midhangetaken nggih kuntur saking papan majlisan nggih klebian. Au muhibban demeno ngeten mawon. Mula dalem namung seneng kalih ziarah kubur, seneng kalih silaturahmi yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ugi alhamdulillah pepanggihan nambah sedulur ugi nambah rezeki. Rezeki niku rupa punapa kemawon. Boten kedah rupa
siji-sijining jeneng ning jeneng kabeh dadi siji. Monggo samiya latihan remen kalih ziarah kubur. Kadosipun mekaten ingkang dalem waket aturaken dumateng panjenengan sami, mbok bilih wonten ingkang kirang pas, kirang sae, kirang trapsila, kirang anggasa, kirang anggo dalem nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Kupat lepetane janur lepat saha luput mugi-mugiya dados sedulur. Salam kagem sambutanipun, salam nuswantara. Afwan jiddan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mbak Plakon sekarang sudah sampai Parakan Purwonegoro. Badhe sowan wonten makamipun Mbah Kyai Parak. Makamipun wonten mriku nggih. Wonten pundi kemawon wonten makam sarean yang luhur membana wafat hadzal qaryah. Mbah Plakon berusaha tanglet kalih tiyang ingkang mangertos wonten mriki. Lah alhamdulillah wau dalu sampun ziarah kubur antawisipun jam 3 sowan makom Kyai Parak. Jepret foto kali videone ingkang sakmangke mbok saged migunani dumateng para pemirsa ingkang remen kalih makom menika. Ben supayane kulon panjenengan ugi kaluberan keseleberan gitu. Keseleberan barokahipun beliau Kyai Parak lan para yang leluhur sanesipun. Monggo Mbah. Iku enten bapake rajin sanget menuju makamnya yang Kyai Parak. Tempate wonten Parakan Purwanegara, Banjarnegara, Jawil Wusta. Niki nggih wonten makam umum mriku. Niki biasa tumut dumugi makam. Nah, menika makamipun yang Kyai Parak. Monggo sinten mawon ingkang badhe ziarah kubur wonten leluhur sanesipun wonten mriki ugi wonten makamipun yang Kyai Parak. Mbah Plakon boten mangertos napa-napa. Mbah Plakon nggih tasih latihan melampah. Mbah Plakon nggih seneng kalih ziarah kubur, nggih seneng kalih silaturahmi, seneng banget kalih barokah. Sak mampune kula, sak bisane kula lampahi mung saderma nyadong barokah sowan makam leluhur lintunipun. Namung dalem nggih tetap memprioritaskan sowan maring makom Ramabyung, sowan maring makam Simbah, sowan maring makam Buyut, sowan maring makame guru ingkang wonten dusun desa. Dalem ugi nek wonten Parakan Temanggung nggih langsung tumuju tengen makame Simbok. Wonten makame Simbah, wonten makame Buyut, wonten makame leluhur ingkang wonten mriku. Teng mriki nggih sami mawon. Sinten ingkang dereng nate sowan wonten makame yang Kyai Parak, monggo kales mbok bilih wonten ingkang dalam perjalanan ngepasi wonten Parakan Purwanegara, monggo sepataken sowan wonten
Eyang Kyai Parak. Biasa dalem ugi kalih sedulur ingkang wonten mriki saderengipun tawasulan nggih biasanipun nggih resik-resik papan panggonan ingkang wonten ngajeng Makbaroh. Niki salah sedherengipun anak lanang sing wonten Parakan Purwonegoro niki wah pokoke slamet donya slamet akhirat niku. Bali saka napa goleki klapa panarep nggo kegiatan barang gawe Kang Mase terus rampung merapatkan barisan dumugi mriki ya. Mulane nyuwun sewu ampun nyuwun barokah kemawon kali para yang luhur ning saderengipun nggih kaya niki resik-resik diresiki riyin makome nyun sewu yang Kyai Parak niku termasuk nek mboten klentu muga-muga kula nggih bener wong niki atas dasar dari cerita yang dekat dengan makamipun yang Kyai Parak niku mambana wafataha hadzal qaryah ingkang bubak lan Baureksa Parakan Kecamatan Purwonegoro gitu. Bagaimana jenengan kok rasane bareng-bareng ziarah kubur sama Mbah Blangkon? Bagaimana? Selalu semangat, Ya, selalu semangat. garda terdepan. Wah, luar biasa. Semoga dilanjut. Iki. Jadi kula wonten kala wingi teng makam Syekh Makdum Wali Perkasa, Syekh Makdum Wali Cahyana. Niku nggih sami mawon kaya niki. Wonten Karangmoncol Keramat Nyai Wali Woh Rubiah Bekti nggih sami niku. Pemandangan yang sangat indah sekali. Niku luar biasa. Nggih. Mawon. Kadose niku mawon nggih cekap anginipun dalem memberikan salah satu tempat termasuk ingkang bubak lan Baureksa desa wonten Parakan Purwonegoro Banjarnegara. Dalem nggih wonten Mbah Kyai Parak wonten Parakan Kabupaten Temanggung. Dadi mriki Kyai Parak wonten Parakan ning Purwonegoro Banjarnegara, wonten kula wonten Kyai Parak Parakan tenggen Kabupaten Temanggung. Muga-muga dengan adanya seperti ini jadi podo pirsa, podo ngerti, langsung nek sing liwat teng daerah mriki monggo mangsuwan dumateng beliau Kyai Parak. Muga-muga barokah lahir batin, barokah donya akhirat. Pokoke salam-salam kangge para sedulur sing seneng bolang. Salam-salam kangge para sedulur sing ora medhot rasa Jawane. Salam-salam kangge sedulur para komunitas wonten pundi kemawon. Salam-salam kangge para sedulur ingkang gadhahi majelis lan selawat wonten pundi kemawon. Salam-salam dumateng para sedulur sarkup. Salam-salam dumateng para sedulur ingkang anggadhe komunitas Turki utawa turut kijing. Salam kangge para sedulur para pencinta alam. Salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantoro bertempat di Gumpelemetan Kecamatan Sukan Kabupaten Banjarnegara. Nyun sewu mbok wonten motor ingkang kirang sae kirang pas kirang trapsila kirang anggangguh kirang subasita nyuwun gung pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten niki teng pundi-pundi kemawon nek wonten ziarah makom nggih
ngresiki tempat papan panggonan. Mangke sakbakdanipun mangke tawasulan. Ning kadang-kadang sing pada ziarah tok kundur, kadang ora nyaponi, ya mbuh lali, mbuh biasa kula ya ora ngerti. Ning nek kula kaya niki nyaponi kadang nggo sapu ngene niki tok kok nggih. Nah, dadi yang leluhur niku nggih remen nek dereng tawasulan terus diresiki panggonane, remen yang leluhur niku. Estu. Turine an-nadzafatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Gini iki salah satu bersih-bersih niku yo iman. Kayane dawa iki videone tenan nggih. Dawa iki. Ya setengah jam kayane. Monggo sinten ingkang dereng nate wonten makamipun ingkang Bubak lan Mbau Reksa wonten Parakan Purwonegoro. Griya yang Kiai Parak sing Bubak lan Mbau Reksa. Yang Kiai Parak wonten Parakan Purwonegoro Banjarnegara. Lah kula asli Parakan Temanggung nggih enten Kiai Parak wonten Parakan Temanggung, sama-sama Parakan. Bedanya Banjarnegara sama Parakan Temanggung. Nah, Temanggung bedane niku. Banjarnegara karo Temanggung tok. Bedone